Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang Tati Nijin ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Lagine nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domonge kok sinden iki nek tak kon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Ibune kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Nyai gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak karepe dhewe kok. Mongko den kowe nek ngendhangi trampile ra Jawa-Jawa. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ayo Tin, iki ana Dit Cahyuta. Iya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Iya. Yo. Jumeneng ki Mbak Tatin Lestari Andayani. Iya. Lumayan, ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Hah? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Iya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis Din. Iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir Dit Cahyuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa Jelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa cerewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben ya wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya.
Ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok meninggih kaya sajayar tok pek kabeh. Mboten. Idum kancane. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Sagene nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden ki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Tak izine kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Wiwi mane nyingkar nyingkur Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut. Mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Kula jan kaya teng dicemplungke teng Kawah Candra Dimuka nanti. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine jewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok jewowok ki piye to? Ah kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatin tak jak mayang ngaun. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turun jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae, sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene iki ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong, "Kalau sinten Pak bul." Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipak-pok-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok ya semen. Ngapa? Bayangan.
Jenengan lek bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono ki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan ki wis senene goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku Rotati ki Tom and Jerry. Tanggri muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jarine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Yes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Ya. Nek menggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Iya, mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang Ore. Tresno tulus nadyan ingku bek asmara. Ya, mangga. None nanone nano. Mangga. Yen liwat aku kelingan gebuk kae yen aku leren ning tengah
Mandek kene ngapa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya engko mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Siapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Pas pelajaran turu. Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gendring nyanding kuwi apa jenenge? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing adi senengi apa ne? Paling mung kon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kene, Mbak. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bel padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen wata ya. Tumaka saiki. Kupuk kae kebak rimo. Wayah wengi nganti pengen nurut ndolmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni ngae gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kowe nek ngendhangi trampile ra jawab-jawab. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Mah Semaput nggak? bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Sing marahi niku lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki, Rasa. Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delok. Awas nek. Nek manut aku apik wong Denko ki nek aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya, iya. Delok tangane leutil-util. Catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe tadi karwa markolere gubuk asmara. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Kah aku.
Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lho apa? Apa? Tekok ki sekendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Arek entuk nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye ning Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Iya, jogate yo ngeber. Entuk tak entuk kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Tuk joget kayak ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Lah wis ngene ku langsung ngeke. Kowe wis mulai ngene, kowe langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nandi? Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Kowe ra ngene. Kowe kowe mulai ngene. Jenengan? Lah aku yo ngetot nang burine. Teng. Nen ora ngono tengane. Ngene. Lah? Emok ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya? Dan ya matur nyonya ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah cilaka. Nyo, sayu to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek tak cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu-mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya ngerti. Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Sing copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok lek mlaku mundurne tak kira. Kul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Haya. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling karo denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Kaitan ora. Iya.
Ayo iki isih ana siji no. Ya sing urung diaturake. Heeh. Pamnunan kadung tresna apa ora prayoga diaturke engko gara-gara ya mak iki siji iki eneng siji meneh. Apa nyuwun apa jeneng iki banci loncat. Bajing loncat. Kudu banci. Iya. Banci loncat ki ora ana iringane ming uwi wis do meloncat dhewe-dhewe. Iya. Mergo garukan. Ya, bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Diaturake. Nah iki nek sing joget Mbak Aprilia apik no. Wah iya iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh apa? Embuh. Senengane wewaton kepo kowe. Sok tau. Kepo kok sok tau. Pengen ngerti. Ya ayo jumeneng berdua. Ya. Ya. Arek aku tak ganti keprakno. Ya. Kok nampani kok ora gelem. Nah, ya. Ya, Mbak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki apa Jawa Barat. Oh iya. Kumaha di dia? Iya. Kumaha. Naon. Iya. Naon jo belek-belek aku, belek aja dakanku. Kudu kuwi lagune kok naon. Iya. Iso basa Sunda. Walah aku iki nek neng Sunda iki wis pirang-pirang wong Sunda iki kebatinane kuat no. Oh. Ha to. Heeh. Aku tau neng pasar tuku pelem, liwat ning ngene cah nom-nom do mlumpuki aku. Kono muni, "Mangga, Bang." Lho, kok ngerti aku nek nggawa pelem aku ya. Tak baleni meneh, let pirang dina aku tuku pelem meneh, liwat ning ngene wong nom-noman kuwi ya di, "Mangga, Bang." Wih lah ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Lah dina aku tuku salak. Kono muni, "Tet salah jebulno." Kono muni, "Mangga, Bang." Aku muni, "Duk, salak." Aku ya ngono. Mangga iki monggo. Lah dek neng terminal, wah wis cilaka tenan. Iya, aku neng toilet didodok karo wong Sunda. Dok. Mang, atos. Aku bingung ning jawab terus gregeten tak jawab, "Ora encer." Aku ya. Jebulno mang atos ki mangi Bang, atos ki wis apa urung ngono lho aku ora adong ayo olehku nyauri encer. Iya ning encer tenan kono wis luweh. Antil ora. Ya, Mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsung. Aja tiru tatin. Ya. Gunung. Nek pancen ngerti diartekke iki. Oke, silakan. Ora dong basa Sunda tak artekke. Gunung, ya gunung. Ya. Galunggung utawa basa kramane galunggem. Heeh. Nawa? Galunggem. Nawa? Galunggem. Oh, galunggem. Kula mau galundeng. Oh, duh. Galunggem ora mara tuamu. Gunung. Wis tenan kaya bojomu muring-muring to? Iya. Lah napa to, Pak? Ora apa-apa, aku ngartekke artikulasi apa syairmu lho. Iya. Ben para masyarakat njelok cepogo ngene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda ki paling apik ditiru no. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek ning Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Engko tekan kene, "Aduh di sini panas banget ya, Bang." Alah, wong asline njelok kok ndadak panas banget. Iya. Kuwi kadang kala sok lali asal mula bukane nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 tahun, ketemu rong dodol burjo 10 tahun, basane tetep Sunda. Kuwi le ngajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejer kuwi wis. Mami, aduh, mumet ndasku. Mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Wo,
bareng tekan omah kok Mami. Aku pergi dulu ya Mi, nanti kalau listriknya oglangan. Nah. Yes. Monggo. Gunung meneh. Sumedang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang. Ketunjang iki tegese ketabrak. Ya, dadi nek arep nyawang Gunung Galunggung. Neng pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek nyawang ki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Oh, artine ngono kuwi. Telaga Lumbang Gedhe. Heeh. Sangkawayana di sekitarnya. Jadi di antara Gunung Sumedang dan Gunung Galunggung itu ada telaga dan pemandangannya di sekitarnya. Oh. Rembecik di tengah gua. Rembecik kuwi adus. Ha iya. Adus di tengah gua. Lah apa ana banyune? Kae lho banyu saka stalagmit. Kricik-kricik nggo adus. Oh. Junjungan. Nah, rung rampung adus wis dijunjung. Wah. Wow. Sing junjung sinten? Ah sembuh kuwi artine ngono kuwi kok. Dadi rung rampung selak-seluk junjung ngono wae lah. Terus ulah pundung mon ngandel ora ulah pundung ki basane Jawa dipondong. Heeh. Dijunjung dipondong. Terus dijegal ndasmu. Ana wiyaga sing muni dijegal. Wong kae radong basa Sunda ki gatekno sik to. Dijegal piye ora. Turi sungkur. Lah ulah sungker. Nah, rekane mondong, rekane njunjung, tudi sungkur tiba bareng. Oh. Ulah sungkar artangi wis kangelan, sukar iki sulit. Heeh. Sulit iki asu jengkelit. Heeh. Tedi. Tekdi iki basa Jawane mbok le bengung kok nek menyura to. Tekdi iki basa Jawane endi? Heeh. Dadi bar tiba kuwi terus goleki endi iki? Ha, ning jero gua to peteng. Endi iki? Endi? Bareng ketemu Teyan. Ketemu iki. Ha iki Teyan. Heeh. Terus Tarim. Nah, bareng ketemu nyeluk kancane. Rim Tarim. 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 Wis teko Tarim ki demlek. Terus Tarim Raga Wayana ki awake. Dadi siji mau wis rampung terus nyerimnya kari kowe ngono. Niku wong pinten ceritane? Wong loro Tarim karo kancane mau lho. Oh, sing kancane ngundang Rim Tarim teko. Sing siji rampung terus nyerim genti kowe ngono. Oh, Tarim niku lanang. Lanang. Oh, sing sitoke lanang kabeh, sing junjung mau ya lanang, sing ngadus mau wedok. Oh. Bar mepeni mau le adus mau. Wah. Ora kuat mula ambruk alemu. Ha iya. Ngancik. Ngandel ora, Tarim terus ngancik to? Ha iya. Ngancik niku napa? Ngancik ki ngadeg. Heeh. Ngancik di negara di
njogeti ya, Mak. Mbak Aprila sing joget. Monggo. Omongan sik yo men sing juga teju. Adi Mas ngene iki terus dhewe omongan rak kowe wis malah mangkel mantuk piye to ki ora geses to. Gesek ning sing ngerbah bola-bali. Ora masalah jare. Ora masalah nek sing ngerbah. Sing ngerbah apa ya iki? Ya.
Matur suwun, Mbak Ayu kali Mbak Aprilia. Ya, wah. Ya kurup ya mak iya dadi Mbak Ayu ya ora sempat nyanyi karo joget ki ya ora bakal iso luwes. Ya. Mula penjogete diaturke dhewe. Ya, sesuk mbok macak penabuh kon joget. Sapa kuwi cangkeme? Diajarin joget no. Ya dienggo lara-lara weteng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo ngger teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan. Ya ayo Mak tak derekake. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjing wonten telenging daton negari nalika semanten ing kemapan wonten ing alun-alun utawi wonten jawining rangkah padukan ingkang kadempel nenggih sangganing para sataka ing samapta ing gati sawiga ing diranengga dhateng rawuhipun Sang Rekira Patih Arya Sengkuni.